tobat. Ayo Mimi Bang Bang, Mas Amoy. Lampi apa anggone bantu semen rupane larak lirik matane sapa bae arate woke ganteng rupane sopan santun tindake sapa bae jodone bapak oni arane asik tarik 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 bapak oni tuan rumah ibu tadiri mama yuyun mimi yuyun jadi lanang artie yen manusa wis lumrah wong wadon wis wateke nek wong lanang senenge terus terang dukane kula temen sampean kula siap saingan nyawa sing dadi taruhan coba ditarik obat asik lapi apa anggone pantes temen rupane larak lirik matane sapa bae arane wong ganteng rupane sopan santun tindake sapa bae wadone hang bakal dadi jodone coba ditarik maning wong pejo asik asik wong pejo ayo bapak oni tuan rumah dadilan yen manusa wis rumbrang wong wadon wis wateke ning wong lanang seneke terus terang dukaka kula demen sampean kula siap saingan nyawa sing dadi lampi apa anggone pantes temen rupane larak lirik matane sapa bae arane wong ganteng rupane sopan santun tindake sapa bae wadone hang bakal dadi jodone wong pecep tobat. Ayo masih kaki bapak oni ibu tadiri mama yuyun mimi yuyun sinde hajat mimi abdul bapak wong ganteng rupane yen manusa wis lumrah wong wadon wis wateke ning wong senenge terus terang kang ato sing paling
di pos pertama.